Ya, selamat malam yang udah hadir di sini bareng AB Pro. Betul sekali, dan juga spesial bersama Alva Bravo Interface. Jajaran keamanan terpadu Satria Elang luar biasa. Sing jelas ke karo wong tuwa wis nglakoni tekan semene akhire bakal bubar pisah koe kekutu tresno karo wong liya sakit sakit Wong sing paling tak tresnani raja.
Randeden, Randeden. Yeah, thank you. Terima kasih buat Titis Yolanda. Tentunya kita mau